Bantu balat. Kowe arep ngopo? Kulo sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rontowati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tugas kowe nantang karo wong Ndorowati. Ora, aku iki arep ngejak sekak wong Ndorowati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong iki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep ngelabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mangtantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh senopati apa dianggap Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapu rancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Aku ngono kok mboten. Ora. Oh, tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe senjaki kalah kok karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Yen ngandika magawe obronto Koko Prabu dereng ngantos pura anggen kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna menika mboten san pangling ingkang sowan ponokawan Pandhawa. Lha iya lha iki kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndorowati iki gati napa? Mesthine sowan ana negara Ngamarta, wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning praja Ndorowati. Nanging Kresna nadang dikaya ngapa Syadi tau tate nampa pangudang ing ponokawan. Ora ketang mung sedhela, iki uga abdi Ndorowati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakno ingkang langkung prayogi. Yo Kresna. Pun kakang bakal midhangetake ngoten iki lho. Apa wigatine para ponokawan sawanan praja Ndorowati? Ponokawan Bagong sawise satata padha kanthi harjo sak praptamu ponokawan. Ponokawan Bagong nonamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawaing tawang-tawang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk sanda pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana kula pun dienggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan prayoga nunggon mulunggo nenggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat kok ora Garing ing kene ngarep antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ing munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh Garang niku nembe kena penyakit gejala bisu. Lho, Garang kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetet mangke ndak malah malah ngeling semi. Niki sek dalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung ae. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarakke ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Haji Loka nek nganti gagap, wah ngisin-isin ke mulo
kula mawon sing matur. Iya iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi Penyan. Sinten Prabu Sri Bathara Kresna? Iya Bagong. Nene nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengle. Bagong wae padha rajo sak praptamu Bagong. Woi, penembahan Durna. Oh iya iya. Lho. Sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngestina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa, Bagong. Aku sowan nang Praja Ndarawati ana wigati banget tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya, iya. Slamet ta kamu, wilujeng nering sambikala. Bekti kula kunjuk penembahan. Oh iya iya tak tampa, pangestu kok tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Gareng kowe padha rajo sak praptamu, pangestunipun penembahan Durna wilujeng. Niring sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho, gawe pangestu kok tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin. Dayana dayana. Ras raos sing batos kuku kula penembahan. Wah, isin tenan aku. Sesuna aku lu ngerasa melu reng. Lah melu yo ora apa-apa. Bagong padha rajo sapraptamu. Maestrenipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayan ning kasantosan. Garing padha rajo sapraptamu. Pangestrenipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering sambi kalo keparang kalo ngaturang semut cengelmu kuwi sembah pangabekti kalo kunjuk yo tak tumpo yo ditambah ke hari nge kuwi pono kawan wigati nek wanci gegojekan maka nek kuwi kaya ngono kuwi omongannya ndak ora cetha ditompo dening para pamirsa nge ngestaken daw ampun kuatis mengki kalo bakal panu cengelmu kados tombo. Bagong padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Senjaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun inggih. Gareng padha rajo wilujeng Ndara Senjaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo, gareng prayogakno. Nun. Inggih sendika. Ha. Ado ngono kok ndak gagap. Pono kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Iya Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan. Teng Widara Kandang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melancar? Rangece tagang. Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakange. Pangestunipun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun? Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Naiwan lebat atur kula diagung pangaksami keparang ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa orang kaya biasanya tebah kok lebah. Lebah ngentuh batuk mungkin kok. Ya ora nesu. Aku kan kakak wis sama. Ora sama. Sesuk tak steni kak iki cangkem. Yo ora sama. Nangis meneh. Anggrane kok tebas itu sekolah binung telin ron kelopo apuran tambah bila wan telepan kelan gak kelomu jatuh kesopan juga sanoto Prabu Sri Bathara Kresna. Ternyata ini pun kelomu ikon namung kau lalit. Ternyata ini pun kelomu ikon namung piantun ngandap apa ini pun. Iya minot kirangin toto kerami kirangin unggah-unggah kulon iwan sun sumenturing samudra pangaksami. Dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing jenengi?
Baladewa duneke sapa ngrenengi? Iya Bagong, ora dadi ngopo. Murugage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk diampet Bagong. Mekaten nggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Kang Mas ku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Duta kongkonan penglawung Raja Pati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra iki angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bile sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu, nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara lho. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine gareng kakane ora mresake karo Petruk iki? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng wae iki? Wah, wis. Iki ki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngudang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambake Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Wong-wong guys gawe tratapan. Kene iki wis sowan wis diati-ati. Kene mem omong Petruk lare kok wujane apa sih nek dirabane koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong uripe nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih, wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedhaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata, wong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dhewe ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanane mau-mau lah. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Hah, nalika semanten kula pun matur ta niku kula prisake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong angge. Napa jenenge niku? Semprong. Semprong diobong terus ditonton angge semprong niku jarene mboten nonton penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku mboten Petruk ya waras. Di tes
air kencinge. Niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, monggo Petro rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem rene kampas entek. Anjing kula ngajar Petro niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men. Nah, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha iki jane lara apa to, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek kangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to, enggak. Ah panas tenan, bathuke kula demek niku panas terus kula gak ilmu klentek wer-wer terus kula dalai tempe pletik-pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Ngoten niku. Hah. Sawijining dina Petro menika gelem omong. Lho, Petro gelem omong nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane. Tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruwe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah. Ben mbok lanang mbok wedok asikat. Ajane kata. Ayo ta reng. Madan. Jebula pe Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to kowe ngapa to? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon mbangun jembatan bangun Candi Sabto Arga. Bangun Candi Sabto Arga. Sampeyan ngendika oleh Petro to? Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpangke tenan iki. Ngaku ora. Petro ngamatur ngonten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng dlancang sita tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla mencle esuk tempe sore dele padha wae. Madan, sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh. Suwi iki. Wis ya mene. Dar limbukan jam pira iki kok. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah. Jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka, Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulih kan ora ana sing ngewangi kowe. Petro ora ana, kowe biasane Petro. Aku arep mulih Petro. Saiki mulih aten jurang tenan kowe.
Kowe kejem, Bang, karo aku, Kang. Bapa penemban lajeng wangsul. Balya. Ah, kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji, janji harus ditepati. Ngibarate men sanamano Oskaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meng ngawur. Beneran kudu nepati. Mongko saniki kondang ing jagat kondang kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedheng dungkap dewasa. Naminipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prontowati. Ah, Prontowati. Lah niku sing digayuh kali Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju, Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kere-kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu? Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluk kira kok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sik mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandheng mbangane Petruk niku mati mergo lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandhianipun Sinem Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi yang pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasisa karo Petruk Kanthong Bolong. Pit gong sisan gawe. Nek kowe labu aku ya labu tenan, Gong. Aja mung setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji orang aku tau tate janji amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean orang ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndarawati kula buyuki batange gareng. Aku ngapa ta Gong? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki batang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk Luwung Bagong mati teneng Ndarawati kula lakoni legane atiku. Setyaki, kula timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rontowati ora diweneke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegas kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku iki mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero beteng sing kandel piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malah ngerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho. Malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mangtantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh lenggah sing prayogi mriki lenggah mriki ngapura rancang ning arepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Aku ngono kok mboten ora oh, tak caosi niki ngimbing rokok dum-duman kapok ora kowe senjaki kalah kok karo Bagong niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune ana sing nesu sampeyan nek beda lakone sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rontowati. Ha iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rontowati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke
arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peko kare dilabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Walu gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wono dadi alas-alas dadi wono. Bakong, weh, berkencang Pak Papong, Pak Papong. Bali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-Trada barang dinggo. Engkene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo, Begawan Dono? Kowe muni piye? Kresna anu, aduh sori sinuwun. Lesmana wong kendhir. Lesmana wong edan. Loh, kok iso ngarani Lesmana kendhir ki sebabe apa? Heeh, ora. Aku wis sampal karo Resmono iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen ratu Ngastina mung dhewe anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecok, anake rada kendhir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel kesnampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati aku ra ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalake Begawan Durna? Bayangan Wrantawati dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggre weruh, terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi tayan? Wah, metu jopo? Wah, cundha manik jeblok wetengku. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng? Ayo, Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng. Upama piye? Upama Prabu Baladewa iki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petra. Terus ae. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda, tarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedhekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathukmu iki kok ya. Ayo radong kok ya. Ora arep ngerti kok ya. Sing arep lamar iki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandura iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura iki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para sata Kurawa ora sadi. Nek kowe nata Mandura Prabu Baladewa melu-melu aku tandinge iblis lanang cangkeme sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Senengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh. Tak kandhake Petruk kowe yakin kowe gong ora tumbak cucuan. Aku karo Petruk iki sayang kok ya. Hais ki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa sapa?
Siapa? Orang ngarwani kalau boleh tiba kak ya. Ya kak ya. Kita ngaku mumpung megar ki kampleng ye. Orang nangis mah. Canggeran dedet kok meng nongas nangis. Titi nangis, titi nanggeran uang jajan nangis main ditukoke. Oh, anggeran uang nyumat udut nangis main dicumat ke. Uang kok kaya ngono lho. Ayo guys. Kula sing nantang. Loh, kowe wani karo Bolo Dewa sing dawet deni apamu. Ngendi pamane oneter kadetean? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng Budi. Ajeng lo teter kadetean sampeyan pasane bareng boyong Wurontowati. Wurontowati dari bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Wurontowati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentuk arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok nyaman mboten sami mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njopo? Ah, metu njopo? Lho, ngopo nek njopo? Aduh, piye kuwi, piye? Ora dadi meneh to. Engkono ya ora paham kok kuwi. Tak jak metu njopo ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iya. Oh ya klembak-klembike kok. Ah, padange ora. Pokoke Wurontowati raup prano kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolo gereng-gereng. Wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya lanan metu kok dipaksa. Ya reng, ayo. Aku ya lanan. Wis ben aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budhalana ning nggih ngestaken dawuh. Ning aja gawe kampi tunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nara garing 10 gojo gawe kawitaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nun kowe nek durma sing maju ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah entuk jago siji meneh rek Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iye rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna iki sirmu piye? Semit ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa preso, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Wis sakarepmu arek wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ni wangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki mungsuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek mungsuh Baladewa iki kahanane kepiye? Ngono. Iki mbubarke. Apa ya? Struktur. Ya wis engko aku ra sido ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Ning. Iki nek ra sido ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu, do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya, iya. Nek ora tak gusahi ndak mung arep domong wae, anggere muni domong entuk sambutan kok senengi ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran iki kok. Ngecewe. Iya. Neng, iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Muh. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing nggih. Yo, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora satanan.
Barang ketrucut teh. Kene yo, ini randone yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki, wonten timbalan. Budhana kang padha sebang ingsun ku ndur ngedhaton mriki wistaken dawuh. Sayektine ingsun lagi bingung, bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapa e? Jari arep metu isih ngadeg ning kono. Iki nanggo mlaku matal-matal e. Budhana kang padha sepo nggih ngestaken dawuh wonten lampah paduka kula wau paring dawuh dene paduka sajaipun mendeng Sunggawa pusaka Ndarawati oncat pusaka Ndarawati oncat iya senjata cakra ilang saka padokaning pusaka Bagong tak kon lunga kok isih isih krungu suarane Lha ngapunten kula sinuwun. Udawa, udawa. Nggih. Nyun mawonten budhala kang padha sebo ingsun kundur kedhaton mok menistaken dalu. Nyun pamit madal masilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan sang notarso kundur kedhaton. Jok saking gambar teng kene napit gambaran gading kadhuwanten sanggaring Kromban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sampeyan ngambil pancaraning prabun kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata lamun katinon saking mandra kaya tansah katon ubayaning marga